Broto Jayabra sasat priyanto padha maju wong Dwarawati ora gelem maju prasasat wong Dwarawati wadon kabeh Gatot kaca keju keji kentar tan ngambah pratiwilir sumundul langit biru arsa ngambang gegono lir manahar sakti nira atalah jagat yo ngestungkara maneh bermojo dewaku bandaku ya donyaku ana sadya magrah tenging dalan mrepeking dadi lakuing sapa ingkang dadi kekasihmu lan ngendi sangkan paranmu wae sadya mumpung durung mati tanparan jagat yo ngestungkara maneh bermojo dewaku balik papan sapa ingkang dadi kekasihmu lan saka ngendi prajamu ewa dene wani lanyo berbagai dadi laku babo keparat lan dalah ditakoni gurung wangsulan genti takon banyak anu mrai tanging dalan takon genti babo yo tampuh marang aku putra Sedayang Pandurna aku Prabu Gendra Surawati kang madheg Siropati Agung negara Ngastina sumurupa sapa ing dadi kekasihmu sumedyane Gendra Suropati bakal menyangenti liwat dalan iki. Babu keparat. Sapa ing dikasihmu? Kersane Gendra Suropati lumapan utaing dalan bakal menyangenti babu keparat. Wek ditakoni Gurung Wangsulan malah ngoyak terus iki. Ayo kowe kudu ngaku yen gurung gelem ngaku apa kowe njaluk tak bidhi den babu keparat yo. Sumedya aku bekan keling kawula Sentana Praja Indrawati. Jalaran pro kadang soto kuro mligine Penembahan Hyang Pandhawa Durna titik kalanggali bakal ngampil Nalendra Ndrawati risang Prabu Bathara Kresna mudhune kembang Wijaya Kusuma ayo mula bukan yen kowe ngerti ulungna tak jaluk wujute wong agung nata Ndrawati supaya cumandha negara mesti ora ketong sak kadang sak penginang papan sinengkan balik sandangan kotek wok simbar jojowang malang mentis nyokang sil muka bang pindo kembang worawari yen kena tak rembuk lan tak eman aja nganti mbacot ingkang dadi lakumu karepmu putih tak sembadani bongo tak sumur-murpa iku putra Sentana negara Ndrawati aku peparap risang tetuko ya risang rembiat mojo ya Gatotkaca babuh keparat ilatalah sumbut ingkang dadi huda wedanane Gatotkaca ulungna wujute Nalendra Ndrawati besok ora wis saiki apa meneh maksud
budak sembadani bongo tarung. Cokot diawer kupingmu gembol dadi apa we?